Tak waca WA-ne Jalidang. Ha, siang bukan Jidila, juragan Mas Glondongan, penyiar Sugi Dewe sak negara kono. Ha. Amin. Tak kasih info hari ini bukan Ji. Bahwa kondisi Enyong saat iki sedikit lelah sih bukan Ji. Apa ya dong? Doyong sithik, mumet sithik, gempose sithik, boyoan sithik. Wis pokoke sithik poho bukan sih penting roto. Lah gue bangga. Teng lah koran dateng. Koran dateng sih teng. Lawang kondisinya saat ini sedikit lelah. Doyong sithik, mumet sithik, gempose sithik, boyokan sithik. Wis pokoke sithik-sithik poho bukan sih penting roto. Ya karepmu. Pak mau gawe roto apa ora? Karepmu. Ya. Malam bar ngentekke kekayaan. Malam bar ngentekke kekayaan. Dengokke Kendra, Jalidang, asih penting roto. Ya malam bar ngentekke kekayaan. Mulai minggu iki uripe keluargane Enyong tiru slogane pom bensin. Mulai dari nol ya Pak, wedhus kok. Ayo. Bareng bayar Mario kowe yo. Mulai dari nol ya Pak, wedhus kok. Nembe wingi otok hisa bubuk cantik bantalan duit ewonane ibu badhe final nang gemek edian beres kowe yo. Mau esuk dipelani adol rongsok oleh 23.000 nggo nempur karo tuku lawon napa. Hidup macam apa ini guru? Ini ada bebek cantik bantalan duit ewonane ibu. Badhe final nang gemek mau esuk dipelani adol rongsok 23.000 nggo nempur karo tuku lawon napa. Hidup macam apa ini guru lambu? Final nang gemek alhamdulillah cair tur luber. Asale bakule nggon Tribun Wetan Ibu Jalidang otok sih bukan ya. Beres kowe. Sapa Bu Prabu beres ya Bu. Caire luber. Asale bakal nggon Tribun Wetan Ibu Jalidang otok sih bukan sih. Teng kowe nek gelem dodolanmu mak tulise es teh jumbro Jalidang jade laris maneh kowe. Do penasaran karo kowe karo Ibu ya. Kowe kan iki dadi artis kowe. Lah wong blonjo wae kaya wong Pak Nyunat ke tukune minyak 10 kilo wingi kowe tukune minyak 10 kilo gulane 8 kilo kulit lumpia 23 bungkus kobise 20.000 jagunge 50.000 tepung aci 10 kilo nggawane lho pemayak-mayak ngono iki tepung aci 10 kilo nggo blonjo tok be semeter wis metu urung liya-liyane mbadem kowe kenal. Blonjone kok Pak Nyunat ke minyak 10 kilo, gula 8 kilo, kulit lumpia 23 bungkus, kobise 20.000, jagung 50.000, tepung aci 10 kilo nggo blonjo. Be semeter wis metu urung liya-liyane beres ta. Pas malam Jumate, Ibu jam 2 bengi wis tangi nggaweni risol piscok karo martabak ngrajang kobis ngrajang jagung bojomu sregep dong ya. Enyonge nglanter tekan jam 8 esuk. Kowe nglanter. Wedhus. Kowe nglanter tekan jam 8 esuk. Lah wong Pak ngrewangi ra oleh. Kok ngrewangi bubar to angel. Jareku kan nek oleh ngrewangi kuwi tak jak ritual dhisik baru bareng-bareng ngemek penggawean. Ritual kaya cerita. Kowe ono baru penggawean tapi yo isih Pak modus etok-etok ngrewangi ibuke wis aman. Wis sampean turu wae Pak. Tenagane simpen nggo mangguli es batu wedhus kok. Lah ngomong balik Lah kuwi blonjo semono akeh kuwi apa nyandak gorengane Bu? Ya nyandak apa? Kanyong Pak mangkate jam 8 esuk Pak. Tak dimek bathuk era bukaji. Kok kuwi kok Pak stres Bu koene. Wong bale tapuke jam 3 sore. Mangkat dodol jam 8 esuk. Pak jogging dhisik po nang kono. Wes sore-sore wes. Kowe seneni ora. Iki semua demi apa Pak? Demi sepeda listrik Pak. Demi sepeda listrik. Final iki Pak, nyong wis ngundange wong rewang telu sisan si Pak.
Berarti karo nggon dhewe wong 5, Pak. Wah, kowe bener-bener kenter, Bu. Giliran nyong mangkat rewang dodol bar Jumatan. Tekan TKP temenan nang gerobake ibu ana wong 4 sing glowing-glowinge 3. Karang wong edan sing glowing-glowinge 3 sing peteng ndedet bojone. Karang jaetan sing glowing-glowinge 3. Sing peteng ndedet dhewe siji ya kuwi ibu. Ibu jare dong peteng dhewe. Iya nyong mangle cemungut. Sesana ngorengi tahu aci dijajarke karo wong bening-bening. Kapan lagi bisa diapit cewek-cewek glowing? Masalah bayar di rewang. Ora tak urusi. Masalah bayar di rewang ora tak urusi urusan ibu. Menang kowe nah. Wah, perasaanku waktu kuwi kaya Raja Fir'aun temenanan sing bojone akeh sih bukan sih. Pak ora, ibu tak kasih tugas bagian ngedoli es teh jumbro. Gempos Pak ora. Iki sekalian nggon jawabi pitakonane di komet. Iya, teng lo. Jare es teh ibu laris kuwi mbae ngendi teng. Tapi nyong padha bae gempos sesi bukan sih yo. Disuruh-suruh ibu kon mangguli es kristal nganti 8 karung sih. Iya, telas kebes tekan pedalaman. Mangguli es kristal nganti 8 karung telas kebes tekan pedalaman. Iya bae kok cair bener. Bar kelar nanggebek gerobak langsung tak tarik ring cap gawen. Tuli mulai nang perjalanan mulai nang lampu merah Surabayan. Ndase ibu semende nglepape nang pundakku tak ndul-ndul atek pundakku ora obah-obah nang atiku bahaya ge cok mati gasik kelempon. Tapi setan dalam hatiku berkata, mati Pak ora sideng bojomu batian batine nggo kowe. Batian batine nggo kowe kabeh. Lah mbah ibu krungu swara setan nang atiku mborau. Helmku dikeplak ibu karo aman. Nyang ora mati. Mangkliya siluman tangi, bar kuwi mulai ring omah ngitung bathi. Tapi sing ngitung duwite ibu Oto, nyong pak ngomek bi ora oleh sih. Alhamdulillah oleh 3 semester. Beres wedang. Belanjane kok Pak Nyunatke entuke 3 semester beres ya kowe. Iki jatah nyong kabeh Pak. Engko langsung playoke ring dealer sepeda listrik. Njo Pak. Lambung esuk maneh kaya ngesuk Pak Kiamat Otok. Lambung ngesuk maneh kaya ngesuk Pak Kiamat Otok. Barang esuk nembe jam 7 esuk nggih. Kayak biyen nggugahi nyong kon tangi kon nyurvei lokasi, tapi nyong omon ngecek lokasine engko wae. Nyong tak ngedukke sanggan dhisik. Ora penak karo bose, jahitane ditinggali terus. Awes rasan jahit Pak, iki duitku akeh, nikmati hasil kerjane nggon dhewe. Etian. Lah ora Pak njahit ki Pak apa Bu? Ya refreshingnya Pak, jalan-jalan apa mbakso-mbakso pokoke nikmati hidup. Lah nek duite nggo mbakso nggo jalan-jalan, engko duite kalau, engko kurang, engko ora sida tuku inceranmu. Ya wes Pak, Ibu duwe ide bagus ki. Nggon dhewe menikmati hidup hari ini nih, etok-etoke berkebun bae Pak. Oh, kaya artis Narji ki sih Pak. Kayak kan hobine saikine berkebun. Ya wes nek kok kuwi nyong setuju. Etok-etoke nyong karo Ibu berkebun Padahal resik-resik mburi Hongnam sih. Sing runggut ora terawat gara-gara sibuk tinggal dodol. Nah, dina kuwi katoke nyong karo Ibu dadi wong sugih temenanan sih. Kaya wong ora duwe beban. Ibu nyapu-nyapu larahan, enyong sang waret mbabati suket rambanan tur berkah wit gedhange wae wis tuwa. Wis dunia kaya milik kita berdua. Karang hawane panas Ibu tak kon gawe es teh sak ceret, bar kuwi lanjut maneh nyapu sampah, terus Pak dibakar. Sementara Ibu gawe es teh, nyong takok Ibu, "Bu, nah iki gedhange tegor bae Pak Bu."
Iki wis tuwa iman-iman kok pangane codot. Ya wis tegur wae, Pak. Nyong anut wit gedang tak tegur. Karang ibu dek empawon gemboran. Liran dhisik, Pak. Es teh wis rendi ki ye. Iya, Bu, engko dhisik tanggung ki. Semene meneh ki. Karang wit gedang wis tuwa kaya bakul gas kae. Dibabat bogole alot ora ambruk-ambruk. Nyong gempos ngesun dhisik nikmati es teh jumbro gawane ibu karo nyawang. Ibu lenggak-lenggok nyapu kaya biduan ora disaweri. Apa ya? Biduan ora disaweri lenggak-lenggok. Aduh, karang nyatane uripku penuh drama. Nyong isih nikmati es teh karo nglapi keringet. Tahu-tahu ndasku ngliyeng kaya vertigone nyong Pak Kumat Kensi. Nggo nyawangi wit gedang kok, wit gedange slot suwi. Selendoyong. Nah ujung-ujungnya bruk, ambruk sih. Tak kira nyong. Sing ambruk gara-gara lemes ngos-ngosan. Barang tak rasake kok nyong isih wuton jegok semendek karo cekelan es teh jumbro. Barang tak ematke wit gedange pancen ambruk sih. Mangke tak parani wit gedange dik mbogol tekan pucuk. Barang tekan pucuk barang tekan pucuk ono ibu calitenge isih nyikap manja gedang setundun sing isih cemantol nang wit ibu kaji. Nah ternyata ibu kambruan wit gedang ibu kaji. Mumpung nyong urung diwewes nyong mlayu metan dhisik. Aduh, kian bukaji hasil panasan sewulane ibu. Alhamdulillah bukaji edian. Wah, entuk sepeda listrik kok. Dia didiolah, jangan dong wis tuku sepeda listrik.